Kira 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 nak mengulang lagi mungkin tu kan? Eh? Kira kira nak mengulang lagi terus dia mengkancing. Oh, sepedaan mana? Iya. Tak foto mau enggak langsung. Nah, okay. Tinggal paling kita ni. Wayahe iki. Masalahnya ber dibuka, Mas. Wala. Ono critane iki, ber dibuka terus tutup. Iki Pak kaget, Mas. Tetep kok mancing iki olahraga. Aku gak lagi dicuci utano. Lagi dicuci lo. Cek tanggo kaos kaki sik. Aku blurun iki engko. Hei, gak iso ngene. Lagi dicuci lo bapak, Mas. Langsung bapak lo. Lagi bloko dek urung rene kok. Lagi bloko. Mas, lagi jungkal pun urung aleh. Lah iki masak jempolan iki kok ajakan. Sampe iki budal iki. Oh. Iya, iya. Oke, suwun. Budal. Iya, iya. Perkon sik. Weh, dasar adret. Masak jempolan sikil lek kok. Lima kiloan ini. Kau lain dengan.